Tali tresna kok rontok sangar sithik ape buat batang asu lho ora ana asu dibuat enggak diapake dicari-cari dolan terus ana nek sinten apal cari asu aku iki dodolan lu malah bakune wah ngono wah mangan kowe ambek mendem nopo enak mendeming asmara ayo asu sing aku dadi latah lho mantel tapi belas wong nyindir kok asu ora usah nesu kuwi lho mantel aku mulai diroyok yoga piye kok malah ape diroyok Pak Lurah sak kancane yo yen yo ora usah nesu kuwi lho aku isa duwe siji nek Kidung tresna kinantira saas bayane